Halo, Mae. Iki cemple, Mak. Ya Allah, Le. Wis kate 2 tahun lho, Le. Wong dagang pulsa aja ta? Repot tenan aku, Mae. Tak kok nelpon. Oh, ya ora apa-apa. Pokok aja lali ambekan. Ngene lho, Mae. Kayane aku gak sida mulih gawe mobilku sing silver. Lah, terus sing abang karo sing putih tak seline koncoku. Sakno Mae. Soale dhek ya pengen mulih. Lah, terus ya sidone aku mulih nggawa mobil sing ireng ae. Wes, mulih ae. Aja sok-sokan sugih. Endi ana wong sugih kukune ireng kabeh. Wes, ora usah mbujuki Mae. Kowe wis bayaran, Le. Wes, Mae. Aja lali sadurunge mulih ning salon dhisik. Loh, kenapa kok Mae? Bene ora ketok, rai mlarate. Mae, malah kok ini.